mboten jelas. Setan niku goblok, mun sampean tak ijazah. Setan niku napa? Goblok. Diakali ku kena. Iku masyhur. Ibnu Abbas nak salat cepet. Oh cepete po. Takoki kenapa panjenengan nak salat cepet? Jare setan cek toto aku wis bar. Dadi nak salat suwi kan diridu eling opo jebule salate cepet. Dadi setan ape godho pas ngadeg dekne rukuk. Pe godho pas rukuk wis itidal. Godho wis itidal. Sujud. Wis ra kober no. Tapi kok jangan wae. Saku wae sing anu. Dadi ulama iku macam-macam. Tapi aja terus gak tumanina koyo teng Blitar iku mboten. Nah iku setane jelas bingung. Melapno Fatihah cepet. Dadi godho wong nak khusyuk iku parek mek setan. Mergo Fatihah suwi, surate suwi, ibu-ibu roh maknane. Lha ora pati ngalim ndek ibu-ibu roh maknane. Malah rekep barang wah. Seseling-eling maknane opo? Seeling ning kamu zaman ngaji saiki makmume malah ngenteni lho aneh-aneh wae. Wis nak goblok kebut ae. Ben setan ora kober godho. Setan pe godho toto-toto jebule bar napa? Dadi Ibnu Abbas niku masyhur. Ibnu Abbas nak salat tuh cepet. Ketika ditakoki lima ada istajal fi salat qol ubadiru wa sa'isa syaiton. Aku kepen nyelip setan. Dadi mubadarah ku selip-selipan. Ana wong sing salat cepet nak wong alim aja mbok suudon. Lah nak wong ra alim aja mbok suudon. Nah iku wajib mbok suudon ora pas salat wae wajib mbok suudon ora jelas napa? Tapi suudon ku haram, paham ya? Kusnudon bodoh wis barno ae. Suudon haram, kusnudon bodoh enggak mbok kusnudoni ngono jebule ora roh. Ten perasaan kula ngoten. Perasaan kula setan niku kalah mbek cepete wong mukmin ku kalah. Ku kalah tenan. Iki setan niku kadung goblok. Ya dadi dene pas kompensasi mbek pangeran cara saiki emosi mbek pangeran. Mungkin ana jake napa perjanjian gak kurang ajar setan. Jarene setan kula Gusti bakal godho kawulane jenengan kabeh. Terus pangeran ya pangeran santai wong setan terima makhluk. Jadi inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Tapi setan iki wis nawar. Summalaat yanahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Pokoke kula nggodho niku keng ngarep, kok nguri. Kok kiri, kok kanan. Jare pangeran, wis ngono tok. Nggih Gusti mun. Pokoke kok ngarep, kok nguri, kok kiri, kok wis tenan ya. Nggih Gusti. Wis kowe goblok. Aku iso nyelametno Bani Adam kon dhuwur mbek kon ngisor. Aman to tan kowe ora oleh godho kon dhuwur kon ngisor. Bajane mok ngarep, nguri, kiri, kanan. Mana ning dhuwur ku wong eling Allah, mana ning ngisor tawadu. Ya wis akhire selamat. Kowe anggere eling Allah, ya selamat. Utawa padang lali terus tobat tawadu ya. Nek kowe kemenduren mari sombong ya wis ning ngisor. Mulane akeh maksiat dadekno wong wali tapi taat dadekno wong kaya Firaun. Iku sing diteliti wong-wong tasawuf. Zaman kowe rong tahajud ora tau daran wong turu batang. Gara-gara tahajud seminggu rong turu batang-batang. Urip kok turah. Nek wong jenis ngene apike ora tahajud. Paham nggih? Mergo taate aurasat izan wastikbar. Iki cara hikam lho cara kula. Paham nggih? Tapi nek akhirat tahajud kok terus atimu atos ya apik tahajud. Jebule atine atos tenan ora tau napa? Tahajud. Ya apik ya kadang ora. Kaya kula lho sedengan ya iso tahajud ya tau ora ya tau. Wong anggere kira-kira tahajud marai sombong ning umat Kanjeng Nabi seleren. Ya termak mulane jare hikam nu murid Abdul Abbas Al-Mursi, murid Abdul Hasan apa? Asyadili. Jadi Thariqah Syadiliyah bisa diketahui lewat kitab hikam. Iku putu murid. Iku masyhur ngendikan itu. Maksiatun aurasat dillan wang kisaron. Wonten semoto dillan wang kisaron. Khairun min ta'atin aurasat izan wastikbar. Jadi ke maksiat tapi dadekno. Kowe ora usah jajal maksiat saiki wis kadung akeh. Wong enak kadang wong engkek ku sak mari wong maksiat. Lu maksiat wis kadung akeh ora usah tambahi blok goblok. Maksiat sing kliwat iku kudune dadekno tawadhu. Kok malah ape kadang ngono protes. Nek ngono wong maksiat. Maksiat sing wis kliwat wis cukup dadekno. Malah mbok tambahi meneh kakean. Wong maksiat sing kliwat wis apa? Kakean. Oke malah ape mbok tambahi.
Cuma pancen taat iku rawan aurasat izan wastibaran ku jelas. Nah Imam Ghazali nyontokno niku. Kowe gara-gara ngalim terus mulang. Bisa zaman ra ngalim ora pengen ngongkon wong. Bareng wis mulang di murid. Tuku rokok dhewe kowe kudu ngongkon wong. Ngene ku kliru ya ngamuk bareng. Lu zaman goblok ra ngamukan kok zaman ngalim. Ngamukan. Padahal wis ora hadis latah tetep faradada miraran faqala. Lah kok aneh. Kok tambah bodoh, tambah ngalim kok tambah bodoh. Wis mesti ngoten. Zaman rong alim ngundang kancane ra teko tenang ae. Paling ana uzur. Baru wis ngalim gak gregani wong alim. Lho kok tambah bodoh. Itu dia penyembah ilmu. Nang ngalim ape kaya kula wis biarno, seneng ra seneng biarno. Ben, napa? Wis urusan ngalim mbek pangeran wis sangu mati. Soal mulang yen kewajibane wong alim mulang, cek wong cocok ra cocok kok mulang ya mulang ngono. Wis ora usah peduli mari amatir napa. Mari amatir. Wong alim sing mulang peduli mek sing diulang kok amatir. Nah wani ngalim ya wani golek rahmate Allah wis. Manane ngalim ngerti kehendake Allah ya wis. Pokoke itu ngombe pangeran. Cek rezeki cek derajat. Eling-eling ya. Dadi setan iku ora roh anggere kon dhuwur utawa kon ngisor setan ora. Goblok setan iku goblok. Do sering dibodoni mbek ulama-ulama. Ya ora iso, ya diakali. Ya mau ana wong bar salat, bar salah terus sujud. Setan nangis tenan. Kowe bar maksiat penak terus sujud. Ditampa pangeran. Aku pe maksiat, ape sujud wis ora ditampa pangeran. Ape sujud mbek pangeran, eleke diganti apik. Iku paling angel. Dadi Allah ngendikan napa somben iku apike wong eleke wong apik tak genti apik. Dadi ditabdil. Sampai Ibnu Mas'ud ngendikan somben iku wali-wali sing mlebu swarga ana sing sambat. Duh aku ning donya dhisik salah ku akeh tambah enak. Mergo salah iku digenti apik. Iku wis kodang. Gak repot ta wis ngono kira oleh protes. Tapi dia aja jajal salah, nak pas terus mati piye. Ayo mau kadung akeh ku aja akeh to. Kadang kono sok suci kok. Sok suci ngono tak salah Gus, koyo orang tahu apa? Salah. Enggak ora barbar. Tapi ini ku jelas. Jadi ditabdil. Jadi ditabdil sayiatihim napa? Hasan. Iku pancen aneh. Wis pangeran nak ngersakno ngono. Nak mbok teliti nggih ngoten. Kulo nu bolak-balik neliti trike setan. Kulo ada kitab maka itu setan. Wis tak sinaoni trike setan. Lan aku duwe trik kanggo nglawan napa? Aku ora duwe, rodok bolo wis akrab. Wis rodok bolo no? Akrab. Setan niku misalnya ngaten nggih, niki cobane wong alim. Sampeyan wis mbek wong alim ngono ae. Angel. Oke, misalnya khusyuk. Kemudian khusyuk ini Anda anti perempuan. Ketika anti perempuan itu setan godho Anda sampai janggal. Ketika wong kok katut rondo, katut wedok. Klimake kowe janggal mbek Nabi Sulaiman, sesuai janggal mbek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak wis ngene iki apike ke desahu kan. Paling gak kowe sadar nak seneng wong wedok iku normal. Puncake dadekno iman nak poligami iku normal. Ya wis ngono tok setan barno. Mulane masyhur Sidina Umar takoki, "Apa Anda punya syahwat?" Punya. "Apa Anda ingin menghilangkan?" Enggak. Tapi sementing aku ra zina, kok saged? Lah nek aku ra syahwat mbek wong wedok berarti ra diitung ninggalku zina, ra diitung ibadah. Kaya aku ra syahwat mbek uwit ambek watu, ra diitung. Wa Umar ra zina mbek watu, ra zina ambek napa? Uwit. Jadi mulane dari Umar yo ben. Sementing aku ra zina. Ini perlawanan wong alim terhadap setan. Setan ku pinter. Mulane ora ana critane Nabi dibantah wong beli. Sing bantah Nabi mesti wong khusyuk. Lan rata-rata wong alim gedeng wong khusyuk, paham? Iku tak dono silsilah. Kok wong khusyuk iku wong tau bantah Nabi. Ora ana critane sahabat beling bantah Nabi. Nah sahabat khusyuk bolak-balik. Kok dekne duwe standar. Wong alim ora bakas donya, wong alim kudu adil, tokoh iku kudu sempurna. Padahal Nabi ku menungso. Menungso iku kepengin sempurna wae ana korbane. Baleni malih. Menungso kepengin sempurna wae ana korban. Misalnya begini, tak contohno yang kasus nyata. Irungokno sing khusuk-khusuk ben tobat. Nek tobat kono bun neraka, paham. Neraka ya lega, napa? Kanjeng Nabi niku gadah saham kata, badha ghanimah, gadah bagian kata. Iku Aqra bin Habis itu yang sing nembe Islam, ada beberapa orang yang baru Islam. Ini rungokno tenan.
Orang-orang yang baru Islam ini dibagi banyak. Zaman dhisik ceritanya sampai dibagi Mabinal Jabal ini gunung Mekah wis cilik-cilik terus Mabinal Jabal. Nak darani wedhus saking akeh napa Mabinal Jabalan kok riyen niku ning gone Saimah di Lengon. Angger di wedhus kok Binal Jabalan berarti kaya raya. Sing orang Ansor yang lama sekali bela Nabi, ngrumat Nabi ini di tahun 10 mun tahun 9 10. Gak dikai apa-apa ben. Orang Ansor gak tenang mawon. Wonten tiyang sing ghairul ainen mripate cekung. Terus kasul lihyah, yo jenggoten wong ning hadis-hadis sahih diterangno kasul lihyah, yo jenggoten. Oleh muni iku sangar, ikdil ya Muhammad. Mat kowe sing adil. Wong sing kangelan rambut bagai kok sing anyaran lagi Islam. Bagai akeh. Nabi masih dingin, masih. Waman ya'dil di dalam akun adil jadi Nabi. Nah aku adil terus sing adil sapa? Nabi masih santai. Sayyidina Umar, Sayyidina Khalid bin Walid pas itu ada Umar, ada Khalid bin Walid. Mantan-mantan premanis pikirannya kula pateni ya Rasulullah jadi Nabi jangan. Kata Nabi. Padahal aslinya Khalid ya punya kejanggalan yang sama. Hampir semua Ansor ya punya kejanggalan yang sama. Tapi mereka husnudzon yakin nak Nabi itu tidak salah. Wes akhirnya tiang niku keluar. Ini sebagian riwayat tentang Fathul Bari. Abu Bakar disuruh bunuh. Uqtulhu ya Abu Bakar. Orang diparani Bakar wangi pas sholat. Innahu yusolli ya Rasulullah. Matur Nabi nah kon uqtulhu pateni. Innahu yusolli sampai 3 kali. Itu meskipun riwayat itu tidak sabidah, tidak meyakinkan. Tapi yang jelas semua sahabat usul semua orang itu dibunuh. Termasuk Umar, termasuk Khalid. Tapi Nabi ngendikane yakhruju min di ihada qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajiruhum yamruquna minal Islam murukas sahmi minar ramiyah. Wong-wong iki sok mben nglahirno anak turun. Sing senengane maca Quran. Tapi ra tau Islam itu masuk dadane. Kaya anak panah sing keluar kok busur, tidak akan kembali. Ya itu tadi. Karena orang-orang khusyuk itu punya standar kesalehan dan mesti sepihak. Mereka rasa khusyuk nemen-nemen. Nah, wae nak khusyuk ndadekno darani wong liya salah mau, nak kowe tahajud ndadekno darani wong turu kebo-kebo men turu wae lereni. Paham ya? Toke poso, dalail lagi rong minggu sedar wong amen mangane koyo kebule. Dalail mbek ngomentari wong mukmin ku ganjarane cek akeh. Wong mukmin sing mbok komen. Wong mereka sing ra poso mergo anut sunah Nabi, nak sunat oleh ditinggal, lagi nglakoni ilmu kok mbok tentang, paham ya? Iku wis dhuwur ilmu, paham ya? Wong sing ra poso iku lagi nglakoni ilmu, manya nak sunat oleh ditinggal. Itu kan berarti lagi apa? Nglakoni ilmu. Padha wae sing salat, sing poso sunat yo nglakoni ilmu, nak dilakoni ganjaran. Sing ninggal yo nglakoni ilmu, yaiku nak sunat oleh ditinggal. Ana rata-rata wong alim ninggal sunat, mergo niate nglakoni ilmu. Mulane bahaya ada wong alim nemen-nemen iku yo bahaya. Perkarane yo rada kacau tenan, rada kacau. Kula de kanca dhisik khusuk, kula riyen sering ibadah sunat. Bareng mondok sakniki mboten. Mergane aja ngertos niku sunat. Ya salah repot. Niki rungono tenan. Tapi sekunane kuno pancen Abdul Hasan Asy-Syadzali niku ngandani murid-muridé ngoten. Nek ana maksiatun auratat dilan wa kisaran jane khairun min taatin auratat izan wastik. Jadi maksiat. Nek ora usah tambahi wis akeh lho eling-eling. Maksiat sing dadekno kowe sopan luwih apik timbang taat sing dadekno kowe napa? Sombong. Jadi kalau bolak-balik cerita tentang mriki ana wali iku mergo nak salat ra tau ning jero masjid, tapi dadi wali. Sing saf awal ra dadi wali. Mergo saf awal men nuntut fadilahe saf awal. Sing ra tau mlebu saf dadi wali. Takoki pangeran kene apa aja kowe ra tau ning saf awal. Isin Gusti, kula sing kotor mlebu daleme jenengan. Wong kula umpama kalian raja mawon rawani masuk dengan pakaian kotor. Mosok teng daleme jenengan kula wong kotor. Lah nek kula salat teng jawi. Lho gara-gara ngono malah dadi wali. Piye iki jajan? Ya jajal lah wis nek ora kedarane. Nek ora darane gedeng imame. Ya ana akhir wong wis tafsire itu. Sentimen napa? Sentimen. Utawa jan males. Lane wong kudu ngalim, dadi nak ngarep ya ora fadilah, guri ya ora fadilah. Kula wis kadung ngalim, ngarep ya untuk fadilah, guri ya untuk fadilah. Wis kadung bener wis. Ora oleh mbok iri. Dari kafat lu yuti napa mayasa, wis ora iso mbok iri wis kadung. Kowe nak niru-niru jenenge iku bajak. Oh, ilmu bajak wis repot to.
Nyalai udang-udang napa? Dadi setan iku goblok. Nggih tak eling-eling ya, tak elingno malih. Setan iku ya goblok. Mergo perjanjian mbek pangeran mau ngitung ngarep, nguri, kiri kanan. Iku mau mimpeni aidihim, tak terus ngarep, nguri, semala atiyanahum mimpeni apa aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ihim. Terus pangeran ngendikan inna ibadi la salaka alaihim sultan. Pangeran ngendikan sing kawulaku tenan. Sing kabeh sebab aku, nglakoni apa-apa sebab aku. Iku kowe ra iso nguasa. Mbek Kanjeng Nabi dilawan tenan setan. So setan ku lara tenan, musa donga Sayyidul Istighfar lara tenan. Iku donga Sayyidul Istighfar iki apal tenan. Normale ke ya apal, kan ora apal berarti sombong. Dosane akeh ora apal donga Sayyidul apa? Istighfar iku wong sombong. Justru dosane akeh wajib apa? Dadi nak nyorak-nyorak kudu disedhep. Wong nyorak-nyorak ora duwe apa? Tuh mau Sayyidul Istighfar ngeten, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani. Piye-piye kula maksiat niku sebabe kula wujud Gusti. Muga ora wujud ya ora maksiat. Mulane kaya khalaqtani kadung jenengan gawe, resikone ana ya beling barang. Wong kadung ana. Wong kadung ana, ya diutang barang wong kadung ana wae. Wa ana abduka. Terus napa khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ya mastata'tu. Kula nggih kepengin nepati janji jenengan nggih semampu kula. Terus Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Sak kliru-klirune kula tetep beto nikmate jenengan. Yaiku nikmatul ijad. Barokah wujud kita nyekseni kekuasaane Allah. Termasuk barokah wujud kita iku nak wis dosa iku wedi mek pangeran. Iku pangeran seneng. Ana wong kok nak berdosa wedi pangeran seneng. Berarti kan dicek nyakoni pangeran wujud. Muga ke PKI kan ra wedi. Barokah kira PKI nak berdosa. Wedi tok wis dadekno disepuro ora usah istighfar, syukur-syukur istighfar. Wedi tok wis dadekno. Mulane sebagian riwayat hadis Muslim iku nek ana kawulaku dosa, iku pokoke syaraté sitok. Ndekne ngerti annalahu rabban yaghfiru dzamba wa ya'khudhu bidzambi. Syaraté pokoke ndekne pas dosa roh nek Allah iso nyiksa iso nyepuro. Iku tok wis dadekno disebut. Ya syukur-syukur gelem istighfar. Tobat lah ora kudu istighfar. Ya kadang tobat yang medhit istighfar tok ora sedekah, padahal kadang dimari tampa pangeran niku. Sedekah. Ana aku ora pati setuju nek gerakan istighfar iku rada medhit biasane dadi wong lan wong alim iku rada aneh. Kula tadi bantah ti anggus jenengan mbek istighfar ora pati cocok. Kowe ora rasane dadi wong alim kok tak omongi ngono. Kadang-kadang sing dimaksud istighfar teng Quran maknane tobat. Ana mukafir. Ana napa? Mukafir iku sing lebur dosa. Mulane ra ana critane ning Quran satu kesalahan kon istighfar iku jarang. Misale wong melanggar sumpah, fakaffaratuhu it'amu asyarati masakin. Kon ngekeki mangan 10 wong miskin. Mergo nek istighfar tok iku ora ana untunge. Justru barokah kafarah iku salahe wong dadi barokah. Ana wong melanggar sumpah, fakaffaratuhu it'amu asyarati masakin. Ngekeki mangan 10 wong miskin. Ana wong nyalahi aturan haji. Fajaza misluma qatala minan na'am yahkumu bihi dawa adlimikum hadyam balikul Ka'bah. Dadi ana dam. Lah nek ora ana wong salah repot. Mulane cara Mbah Mun kaji ifrad mek tamattu apik tamattu. Cara Mbah Mun kaji ifrad kajine medhit mergo ora usah bayar dam. Nak kaji tamattu wong bayar dam. Saiki berapa ribu santri sing entuk barokah dam. Ngandha ana spesialis dam. Jenenge napa dam. Panglima napa? Dam. Lah sampean kok ora sugih pitung wae tak critani. Kula nu ndek kanca kathah ngruwah ning Mekah. Niku sangu nu 200 juta. Ya biasane utang kanca-kancane 10 juta ngono. Ya wis rai-rai ngono ya gayane kaji. Tapi tak takoki, "Dak kowe kaji tenan mboten kok ngopakane rom tok tapi ora tau kaji." Jare mergo wedi kliru jare. Sangu 200 juta. Misale wedhus iku mbok kulak kok Afrika, mbok kucing gedhe ya ora ros, pokoke wedhus niku. Wedhus niku regane iku mok 800-900. Didol mbek wong haji-haji senilai 2.200.000. Wah, itu berarti piro? 100% kan? Lah iku taruh saja sebagai badi misalnya 500.000. 500.000 nak ping wedhus 100. 50 juta nggih. 50 juta. Nak 200. 1 juta. Wah, ini akhlake elek kabeh niku. Kula nate diceritani ketua KPIH ini kisah nyata. Wah, niku senengane nelpon ketua KPIH. Mbah mengki rombongane suka ana kula.
Ketua KPI bareng dok Mekah ternyata dikakno wong liya. Wis ape dipapak wis ora sido. Karane ora ngekekno napa? Jamaah ini. Terus saja misalnya ketua KPI di 200 jamaah. Gus Afif di 200, Ki Mansur di 200, saya 600. Nak kecekel kabeh kan 500.000 pengen 600. Lah akhirnya yo kiene rada beling. Oke ya Pak Andi Biro. Silsilah wis panjang. Akhirnya kiene njaluk. Yo cara aku yo oleh wae mergawe kok ora oleh. Ndak iki cerita betapa barokah wong salah ngono, barokah salah. Nak cara Fatul Mu'in kan gak menangi wong mergawe dam. Dari Fatul Mu'in kaji apik ifrat. Mergo ifrat iku ora ana dam. Dam iku li Jabril Kholal, berarti nak ifrat ora ana kholal. Tamattu iku elek, perkarane ana dam. Nek ana dam berarti ana kholal. Cara pikirane Fatul Mu'in. Tapi nak cara bangun cara ulama sakniki sing temu kalah mesti tamattu. Aneh-aneh wae, medhit dalil-dalilan jan perkarane wis barokah tamattu iku. Dan memang nyata sebagian sekarang orang ifrat itu mergo medhit, kaya wong istighfar mergo medhit kadang. Wis ngerti cerita-cerita ana Bahram Al-Majusi di sepuro dosane mergo sedekah ning yatim. Ya wis ngerti ana wong zina bolak-balik di sepuro dosane mergo sedekah. Tetep ae dekne milih jalur istighfar. Iki nak berlebihan mesti faktore medhit. Paham ya? Lah iya. Mulane yo menawa tak wong alim wis pokoke kula niku mbek istighfar ya biasa wae ya istighfar tapi gedhekno sedekah piye-piye. Kafarah ning Quran paling sering disebut itu sedekah. Meskipun istighfar ya penting. Ya delok salah apa ning Quran sebut. Sale mateni wong ya merdekane budak. Mesti taruhane iku sosial sih. Mlebu swarga iku lewat dalan sing menanjak. Dawuhe pangeran falak tahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba. Sisi disebut fakku raqabah, merdekano budak. Au it'amun fi yaumin dzi masghaba, to ngekeki mangan wong liya. Yatiman dza makroba o miskinan dza masroba. Sing disebut itu mesti sosial. Ya tapi ngomong sing seneng istighfar iku ora pati wani dalil kaya kula. Meskipun kita tidak mungkin kan anti istighfar, tapi bahaya kalau berlebihan tuh akhir saya ada gerakan medit massal. Ono gerakan medit massal. Misalnya ono wong atine elek diobati ra kena. Atine elek. Misalnya ono wong sebut ini fa amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akram. Wa amma idza mabtalahu faqadara 'ali rizqahu fa yaqulu rabbi ana wong atine elek nek seneng pangeran muni seneng nek lagi anti ya anti. Dewe pangeran gimana? Kenapa ana wong sing atine elek? Kalla balla tukrimunal yatim. Mergo uripe ra tau mulyakno yatim. Wala tahaduna ala tu'amil miskin. Mergo uripe ra tau nggih gerakan piye carane sedekah nang miskin. Wa ta'kuluna turatha aqlama. Itu di situ enggak pernah diunsurkan kurang poso dalail mboten enten. Yo oke, Anda poso dalail oke, tapi kalau berkeyakinan hanya dalail yang sama madang noati sing disebut Quran ikramul yatim. Nah dalail lae, ya niat ibadah nu selesai. Tapi nak kepen padang ati syarat sing disebut Quran itu ikramul yatim. Kalla balla tukrimun yatim. Nganti ana wong atine elek mergo kurang ikram ning cah yatim. Sekali lagi pendusta agama, ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fa dzalikal ladzi yad'ul yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Wong ninggal istighfar rong iso darani yukadzibu. Tapi nek agak di sosial darani yukadzibu bid-din berdusta. Sehingga kita harus yakin istighfar ya penting, sosial ya penting. Cuma nek ana tren medhit kita yang kita kritik istighfar, nek ana tren apa? Nek ana tren medhit lho nggih. Paham. Tapi nek ana tren ati atos sing kita kritik yo sosial ke sosial itu sing nglakoni malah LSM. Biasa. Apa? LSM. Ya tapi apapun itu kita harus pokoknya agar Allah dawuh kita imani. Allah dawuh istighfar penting ya kita darani penting. Sosial penting kita darani apa? Penting. Ya dilakoni. Mesti dilakoni. Nah ini zakat ora usah ngenteni setahun wae ngerti rezeki sanggup ae sing 2,5 wae pangeran. Toh wae pangeran ora kudu bekakno wong liya, bojomu ya statuse fakir, awakmu dhewe fakir, anakmu ya fakir. Seneng pikirmu terus rak digo wong liya Gus kula piyambak ra cukup. Lho wong dikakno wong fakir. Yang terdekat ya diri Anda. Gampang agama itu gampang. Baru mangsamu piye agama. Yang napa? Terdekat. Mulane ana wong kere, hiburane iku sek, wong kere hiburane jimak bojone romatur-matur jimak. Bareng kondo Nabi ya Rasulullah ahlaktu. Qal wa ma ahlakaka sing paling rusak
Kula niku rusak. Sing rusak apa? Kula niku waqatu imroati fi nahari Ramadan. Jadi Nabi, ya wis iso merdekakno budak mboten Kanjeng Nabi. Ya nek ngono poso 2 wulan. Lho nembe 5 dina kecelakaan. Bukakan kula ora iso ngempet iku mergo ora kuat poso. Ya ora kacau tenan. Lah ya nek poso sak wulane ra lulus apa meneh? 2 wulan. Kurang ajar tenan cek. Ya wis kakek mangan sitok wong miskin. Kekno sinten? Kekno wong paling miskin. Lho temriku paling miskin kula. Repot. Tapi Nabi yo guyu tok. Mlebu kamar wis dikai macem-macem. Oh, kekno. Wis pangan dhewe. Jadi mulai dhisik kiai ngadepi wong fakir wis repot. Kunane kuno iku ngadepi wong fakir iku. Mbok getingi kesayangane Nabi. Mbok dukung wis kere kok jimak barang lho. Wis perkarane ra dihiburan wong sugih. Nak poso iso mlaku-mlaku numpak mobil, iso mlaku-mlaku Mas. Udah ra di kegiatan. Iris. Walane kira fakir kayak nong fakir. Wong fakir iku sapa? Ya sekeliling Anda. Sekeliling Anda ya bojo anak. Jadi nglawan setan itu gampang ya. Mulane ya kita tetap istighfar ya, tapi hati-hati gitu. Kira-kira dadekno masjid ya boleh kafarah sing ora istighfar. Ya loro-lorone rampung istighfar itu gampang. Tiap salat sampean kan istighfar. Tiap salat ya Rabbil firli warham niku pun istighfar. Bulan baleni bangkune pas iku ora hadir tapi iku mbok jiwa ya wis napa? Istighfar. Nemu jiwa mu warzuk mrene. Para firli tenang ae. Mulane wong sombong. Kayak kebutuhan rezeki mbek istighfar iku dhuwur rezeki. Jane kan kita lebih butuh magfirah napa? Allah. Paham ya, jadi setan itu gampang ngakalane, termasuk trike Ibnu Abbas, wah, nak sholat itu rati cepet. Tapi ya cuma nina loh, kan setan begodo pas ngadeg, wonge ruko, pas ruko, wonge wis napa? Itidal, pas itidal, sujud wonge assalamualaikum, waduh wis bar. Bariku mangan, mangan eling pangeran syukur, ya Allah, kalau untuk nikmati mangan. Wong kudune iso dadi wali ku pas mangan. Ora ana ibadah ndadekno gampang wali kaya wong mangan. Kepas mangan iku wong ketok presiden mletene ngono iku nak ramangan kangkung lemes. Orang terkuat di dunia presiden Amerika nak ramangan lemes. Lah iya mletene ngono nak mangan kok lemes. Artinya orang pinter butuh makhluk sing ra ndek akal. Kita katanya punya akal, tapi butuh makhluk sing ra duwe akal yaiku banyu ambek beras. Mestine dadekno tawadhu. Mulane ketika Imam Sa'roni, aku iku muka syafah iku sering nak pas mangan. Lho kula mboten sombong, kula nu nate ngalami kasafah nggih pas mangan. Karena tadi perasaane wong waras. Nah wong ra waras ora kena dadi hukum. Penghancur takabur paling gampang harus nyamakan. Kowe mletemu ngono, alime ngono jare. Aku moh sowan wong iku. Mergo duwe gengsi. Aku moh dolan wong iku, kok mulya tak dolan isih. Tapi kita malah mbek makhluk sing ra diakal kowe golek kangkung ning sawah, golek banyu, golek beras. Justru kowe sowan ning beras. Paham ya? Paham ya? Artinya betapa lemahnya kita mletene ngono jebule sama. Kowe nak delok Barack Obama, delok presiden siapa saja. Nak delok sisi mangane terus delok lemah, cek lemah. Mletene ngono jebule nak ramangan lemes. Sekarang menjadikan Obama kuat tuh karena tentara Amerika apa karena makan? Tetap karena makan. Tentara bubar tolong dina Obama aja urip, nak ramangan. Mulane sirine, mulane Quran kudu diwaca wong alim. Kenapa Allah nyipati Nabi Isa iku mangan? Mal Masih ibnu Maryam illa rasul. Qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah. Kana yakulani ta'am. Iku doyan mangan. Isa iku doyan mangan. Wong sing alim tenan ngerti nafyul uluhiyah. Menafikan ketuhanan Isa paling gampang adalah mensifati dia makan. Tuhan sego. Artinya kudune wong pas mangan iku nak nabi dadi khase nabi, nak wali dadi khase. Lah sing mangane kakean dadi khase jamus kebo. Lah iku masalahe itu perkarane ning kono tok. Lho kula nu janggal ana wong sering mangan ora dadi wali iku mestine aneh. Tapi mangane di perasaan ngono iku. Ora tempe dipangan tangan kiri kerupuk mbek kopi. Bariku molo-molo, kowe nak mangane wis baru mangan wis ada wong. Iku menungso ta. Tapi iku kawulane pangeran, Pak. Wis gedhingi. Dadi kabeh wali dadi
Malah nih, kenapa Quran nyifati Nabi kadang sederhana? Karena sederhana ini justru menjadi derajat yang tinggi. Misalnya wama arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Wong golek dhuwit ning pasar yo ketok menusane justru apik. Ngilangi takabur. Wong ke utang ngemak, ape mlete piye wong. Padahal ciri khas iblis takabur, ciri utamane manusa iku tawadhu. Lah tawadhu asli kan gak iso kudu dipeksa. Barokah diutang tawadhu, barokah IP ra cocok tawadhu, barokah macam-macam tawadhu. Maksud barokah IP ra di santri mari tawadhu. Ya sapek wae. Enggak riyen bapak sering dawuh kula, kowe ora usah kepen di santri akeh, kadang tambah santri mari takabur. Ya, tapi sing ra di santri mari hasud, pancen angel urip. Wis biasa, mulane ora usah. Mulane urip ora usah hukumi awakmu wis wong ra jelas, ora usah hukumi. Duwe santri kadang mari takabur, ra duwe marai hasud. Pangeran kon piye, mbek kowe iku kon piye? Paham ya? Mulane pangeran milih wong di santri ku ya ora ngger wong dipilih. Perkarane kok kowe dipilih ku yo ngene ku mah. Kelakuan kok ngono, napa? Di bojo ayu sombong, mameri wong liya, di bojo elek bengok. Akhire jalan keluare di bojo kadang ketok ayu, ketok elek. Ketok ayu nek piye anggere jarang ketemu ya ketok ayu, wajar asine elek. Terus angel kok kowe wis angel. Entak ijazah iki kudune wong dadi wali iku pas mah. Mulane Nabi cerita hadis syafaat sing keramate ngono, ana sayyidul awwalin wal akhirin pas napa? Dahar. Mane kula niku nate kalami muka safa meskipun sekian menit itu pas mangan. Karena tadi wong pas mangan kudune paling tawadhu. Jarene manusa nak ora cocok antar kiai moh aku sowan dhisik kok gengsi. Ora cocok wong moh marani sik. Tapi kadang wong mlaku beberapa kilo mau ape marung iku marani sapa? Marani makhluk sing ora duwe akal. Sego. Marani sego, marani kopi. Tapi tetep mlete lho yo sowan manusa ora gelem sing dakal kok sowan surat dakal. Surat lha ngono, nek ora tau mikir ngono, mergo ora wali lha ya wong. Kok ono wong ra wali ya ana caraku. Paham ta? Lho ora usah tersinggung biasa wae, maksudnya biasa wae. Mung ilmu. Senengane kok cah wedok sensitif ono tersinggung kok aneh-aneh. Mau diterangno ilmu kok napa? Sensitif. Aneh-aneh. Mulane Nabi ku biasa Quran nyifati Nabi mau dahar. Ajane kan aneh, Nabi terhormatnya gitu mau disifati doyan dahar. Karena yakula anit. Justru Nabi Isa daharu dadekno ora pangeran. Dadekno ora pangeran iku justru dadekno Allah bener-bener walam yakul lahu kufuwan. Jika ke pas mangan dadekno Gusti niat kula tawadhu. Bahwa kula ora pangeran. Kok meneh nak sembok pangan diutangan tambah tawadhu kan kudune. Sak piro kok utangan Gusti. Cek inane kula. Wah, iku kudune malah. Lah engko nek tawadhu tenan mantawa doa rafa'ahu wa. Wah, engko mesti suatu saat diangkat pangeran. Oh, ora wis utangan malah ra tawadhu. Malah protes mbek pangeran. Gusti kula kapan sugih Gusti urip kok ngene terus. Malah protes. Kere napa? Iki kula nu buktekno tenan. Kula nate maca teng kitab Al-Minanul Kubra. Al-Minanul Kubra karangan Imam Sa'roni. Iku dekne darani enggak ada ibadah yang setingkat salat kayak makan. Enggak ada ibadah setingkat salat kayak makan. Karena sama-sama munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kula cek. Kula ya rapati percaya jan. Kok iso jan. Tapi kula cek teng Quran pancen ngoten. Misalnya Bani Israel. Bani Israel ketika diselamatkan dari Fir'aun. Iku istilah pangeran qad anjaynakum min aduwikum sak teruse terus wa anzalna alaikumul manna wassalwa terus kulu min thayyibati ma razaqna kulu mimma razaqna sak teruse kadang min thayyibati ada mimma ya intine terus mangan tapi mangan itu sekali keliru rungokno kowe ora usah tersinggung biasa kowe nak mangan tak keliru syukur wala tadhu fihi fayahilla alaikum ghadabi kowe sekali tak keimangan kok lacut. Kowe berhak untuk murkaku jare pangeran. Fayakhilla alaikum wa ma yahlil alaihi ghadabi faqad ha. Wong sekali kena murkaku iku mesti jatuh jare pangeran. Dadi wong gampang jatuh ya pas mangan. Mana kita elingno, ono nek mangan iku diadab. Wis pokoke nek mangan dinikmati, minimal ke syukur. Nabi ku masyhur sekali dahar gak cocok ku ditinggal. Tapi ra tau komentar. Kok sekali komentar ke ngomentari ciptaane Allah, rezekine Allah. So esuk mangan tempe gak pas.
Isuk-isuk awan-awan kok mangan sambel ra pas. Wah iku malah ra barawali ki. Nek ora cocok tinggal. Wah nak mangan iku kudu sing seneng. Kudu sing seneng tenan. Masyhur wali-wali dhisik ngomong kul matuk dibuka nafsu wal bas mayuk jibun nas masyhur. Wali-wali dhisik di pepatah kul mayuk dibuka nafsu. Kena mangan kudu sing mbok senengi. Nak nganggo pakaian sing wong liya seneng. Ora oleh subjektif. Ngono rambut mbok gondro mbok kliwir sementing kowe apa seneng wong liya delok enek ora oleh. Dadi nak mangan sing mbok seneng. Jadi ku bangun nate cerita kula. Mbah Zubair bapak nang Mbah Zubair bapak. Bapak ngono ober anggere esuk ngongkon cak dalem tuku tongkol, kadang tuku bandeng iku nyebut. Muga kuwatir dipangan ora sing di seneng. Jadi wali-wali di sewu jajahe di antara kena mangan sebab seneng. Saking dina iki seneng sate kudu mangan sate. Ojo mangan tempe mari ngenes paham. Tapi nak mangan sate ngenes biaya ya. Ya macam-macam ngono. Tapi pancen ngono ijazahe jan ngono. Mulane nabi niku masyhur, nabi-nabi riyen masih muni melarat, tetep dahare iku mewah. Nabi Ibrahim nak dahare kambing, Nabi Muhammad ki kambing. Nantikan sedekah senajan to sampile kambing. Lha jare muni melarat kok mangane jek napa? Ngombene ge susu. Ora nabi terus melarat ngombene teh pahit ora ono hadise. Tetep ngombene iku susu. Akit tuh susu kering. Nabi nak ngelem awake cung nak mek aku ora usah sungkan kok koyo ambek raja wae. Inama anak ibnu imroatin tak kulul kodit. Mau aku anak wong wedok sing mangane iku dedeng. Ya cara ning Jawa dedeng ku mewah to. Mewah tapi Nabi ngislakno aku mau anak wedok sing mandi. Ada wong Arab ku mangan iku wis koyo selera sing melarat ya dar. Dadi eling-eling. Mestine wong ku gampang muka safa iku pas dah. Mulane masyhur cerita botenan ora muga-muga ora tenan. Kula rodok ngaramno kepiting. Tapi ya biasa mangan kepiting, kadung darurat. Ana kiai ku ngaramno kepiting, jare cerita muga-muga ora tenan. Bareng ngaramno kepiting sowan Mbah Khalil Bangkalan pas dahar apa? Bingung kiai ini, apa melok mangan usungkan, melok mangan keyakinane. Bareng ada Mbah Khalil terus mangap. Tuh, aku sililitan coba sililitku jeneng Mbah Khalil terkenal jahat. Mbah Khalil mangan santrine golek islilit sing mulute apa? Mbah Khalil bareng dibuka, ndelok kepiting do mlayu ning segara. Roh apa, Cung? Do mlayu, Mbah. Lah iya do mlayu. Dari tapakan aku benang ucul. Ya pancen ngono tenan ning alam muka syafa iku beras iku romba-lomba donga kepengin dipangan wong apik. Sing pangan kowe menawa yo nangis tenan. Dadi kabeh. Dadi umpama iku normal, lagi-lagi umpama iku normal, wong mangan kudune wali. Ya wae mergo ana transaksi kana yakulane. Dan di antara nikmate Allah sing sering disebut Quran nikmat Allah maringi mangan. Saijek ya Qur'ane ya. Ya bani Adam khudzu zinatakum 'inda kulli masjid. Kowe nek ape salat sing maca. Terus 20. Yo bar maksar salat wis mangan. Itu cara Imam Sa'roni tidak ada bedanya saat Anda usul pas salat dengan saat Anda usul pas mangan. Kok pas salat usulem dengan nada khauf, pas mangan usulem dengan nada syukur dan semuanya itu thariqani ilal jannah. Mulan cara aku aneh, wong sering mangan ra wali ku aneh cara kula. Terus tak delok sering mangan kok ora ono nur wali niku model opo. Kudune iku wali. Dengar sekian transaksi per lukmah lukaman per apa lukmah nggih per napa aku mari biasa maca Arab apa pas ngunyah niku 10-an 20 kudune tambah wali. Mau siji mesti sadar dhaife nek ramangan lemah. Nomor loro nambahi syukur. Namari tawaduk mau plus nak utang, tambah tawaduk. Jadi mestine mangan sing ra utangan mek sing utangan wali sing utangan mergo tawaduke double-double. Siji tawaduk dhaif, nomor loro tawaduk wedi ditagih kan tambah. Ya kudune tambah seru lah tambah. Jadi wali ku gampang, jadi kekasih pangeran ku. Delok teng cerita-cerita riyen-riyen. Wong koyok ngono majusi ngekeki mangan cayatin. Ana wong Bawiyah iku wong lacut. Ini hadis sahih, cara kasarane lonte. Bareng mulai ndelok asu. Contone ning kono ora kucing. Kabeh hadis sahih contone iku asu. Melet-melet terus pikirane dekne iki ngalami ngelak kaya aku. Dipekno banyu. Diombeni Allah matur nuwun. Terus malbu swarga.
Untung Imam Syafi'i ngendikan jare waqi'atul khar oleh dikiasno. Imam Syafi'i ku ya wah repot tenan. Cara Imam Syafi'i ning usul fikih waqi'atul khar oleh dikiasno. Nek ana kejadian disebut nabi ora oleh dikiasno. Mergo iku urusane pengen. Cara iso dikiasno, ngrumat asusi tok wis swarga meneh 5. Ora Imam Syafi'i wah ora-ora kok dikomentari cara ora ape tak tiru. Lah cara hukume kias kan ngono kan. Nak ngrumat asusi tok wae ganjarane swarga apa meneh 5. Swarga glundeng. Wah, itu lara 100. Tapi cara meneh sampe iku waqiatul khal ora oleh dikias. Wis pokoke pangeran pas iku kersane kepengin nyepuro. Itu kali Imam Ghazali jare ditampa pangeran mergo pas ngarang ana penane bek apa? Banyu tinta terus diombe laler. Terus kowe wis ora usah tahajud bendina ngrumat. Tukokno pelem. Mergo pikiran ngene. Pen sing pahite mlebu swarga. Apa meneh tak sugoi pelem. Wah, yo repot apa niku. Imam Ghazali swargane dhuwur aku. Lah kok iso piye undekne nganggo pena tetep pahit jaya. Iki pelem ora iso ngono. Waqiatul khali ora iso di kias. Wah. Mane kias yo ono batas ya, ono kias yo ono apa? Dadi waqiatul khalmanya kejadiane pas iku ngono, wis ngono ae ora usah napa. Mbok bakas jero-jero, paham ya. Cuma balik malih, semua cerita dihampuni dosa rata-rata gara-gara sosial. Maksudnya saya akan mengulang lagi, tidak semuanya berbentuk istighfar. Ayo sering istighfar ayo kudu tobat. Mulane Dawi Rabi al-Adawi masur wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfaran butuh istighfar. Kadang mergo mau butuh ngindari dhuwit. Kepen disepura tapi ra modal istighfar. Lah istighfar ngene iki butuh istighfar meneh. Mulane jare Rabi al-Adawi wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar. Kulo nggih bedina istighfar. Kulo nggih sering mulai dalu nggih istighfar, tapi ora suwe-suwe. Mergo agar apa istighfar mesti eling fakku rokobah au itamun fi yaumin di. Ya terus takok bojo kula cek di beras. Cocok di gula bagi-bagi ngamal. Dadi tak niati mulai iki bengi wong poso wajib nginepno niat momene sedekah. Mergo nak niate mulai dalu kan durasine luwih panjang kan. Mergo bengine wis napa? Iya. Tak ilmune tenan. Kula nu mesti dedek aja 10.000 duwe 20.000 duwe 2.000 duwe. Dadi nek ben ngamal yo gampang tak ilmune tenan. Yo ono sing tak enggo dadi wis iso wae. Lah kowe dhek ilmune ora ono sibuk. Wes dasar wong kacau. Duwe ilmune ora iso nglakoni, nek duwe ora iso nglakoni was malah elek wong. Dadi paham ya. Kalau wong melane Quran iku mau iso diwaca wong alim. Disebut bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Kalau nak maca ayat iku nangis tenan iki. Nabi Isa kekasih pangeran mau dikhitopi kana yakulan. Nabi Musa kekasih pangeran sing diitung nikmat iku ya iku mau wa anzalna alaikumul manna wassalama. Iku tak paringi manah. Jadi Nabi Muhammad ya padha. Sing dieling-eling pangeran nikmat mat kew tak keiman. Mergo mangan iku setingkat salat. Tak iso mengemas iku mau mergo ning ayat dijejero ya bani Adam. Khudzu zinatakum 'inda kulli masjidin. Terus wa qulu wasyrab. Lah kowe mlebune sing 200.000 pas. Pas ngerem wa qulu wasyrab pas kowe 100.000 ora 200.000 tapi 100.000. Ya kena innahu la yuhibbul musrifin. Lah iki ora wali kan. Loh. Dadi mlebu mayat sing innahu la yuhibbul musrifin. Nah iya ora alim kere mangane akeh tetep ora. Wali kudune nak kere mangane akeh tambah kemangan akeh terus ngantuk turu lah pas turu ora maksiat terus malah cepet dadi wali. Paham ya lho niki tenan ya. Mulane wong kudu nganggo guru. Kula nu ngrasakno tenan iki barokah mangan kula ngrasakno. Wis nemen wis pancen nikmat tenan mangan. Cuma ngono jare nak nikmat carane kudu lesu banget. Terus ora usah lesu banget nang zaman akhir kuwi ijazahi ngono kok. Aneh-aneh kok. Aneh-aneh zaman akhir kuwi ijazahi nek mondok turu sing kepenak, mangan sing kepenak. Maknane ku aja turu nak ra ngantuk banget. Ya aja mangan nak ra lesu. Aneh-aneh. Saiki wis ora usah ngono-ngononan wis. Mun kula nasah niku pun. Zaman akhir wis mulai mangan penting syukur ngono ku aneh-aneh. Lesu banget malah bahaya yo.
Zaman akhir kelaparan terus banget malah santuke. Malah dosodok. Malah apa? Dosodok. Oh, yakin ya nglawan setan itu gampang. Nglawan setan itu apa? Gampang. Mergo iso kok dhuwur, iso kok. Wa qala asyaitanu la attakhidanna wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍ. Nggih bil waswas nggih, Quran setan wau nglawan wong mukmin iku kelawan napa? Waswas. Niki lho bentuk barokah Sahih Muslim niki kula niku ngaji niku kathah sanget Sahih Muslim ngantos sama nggih selain Imam Bukhari. Kanjeng Nabi nak ditakoki unik, jawabane unik. Ya Rasulullah, inna najidu fi anfusina ma yata'azzamu bihi ahaduna ayyatakallama. Kula niku menemukan dalam hati saya, dada saya, satu masalah sing kula niku mboten wani ngomong, mergo nemen ra pantese ya Rasulullah. Terus Nabi itu masih santai jawab, "Dzaka sarihul iman." Iku bukti ku iman. Ternyata ini ekstrim. Gini ku setiap sahabat zaman itu ngalami begini. Hadhil jibal khalaqaha Allah, wa hadhil arda khalaqaha Allah, wa hadhis sama khalaqaha Allah. Faman khalaqaha. Iki langit digawe Allah, bumi digawe Allah. Lalu asal usule Allah iku piye? Itu apa ya istilah terbersit terus ning ati. Sehingga mereka ndarani ma ya ta'azzamu ahaduna ayatakalam bi ora pantes Gusti ngene. Tapi Nabi tetep jawab, "Cek omongno apa?" Akhirnya setelah diomongno, jare Nabi guyu. Nabi jawab lucu Nabi. Dzaka sariful iman, ya berarti kece sayang pangeran. Artinya orang begitu gak ridho nek Allah itu kalah atau Allah itu ada yang mendahulu. Tapi setan tetap takok lalu sebelum Allah itu siapa? Terus jare Nabi, nek wis ngono lereng. Mulane setan ngenteni kula kakuati kula anggere sumpek tak ajak ndelok TV, ada ndelok sinetron dalu-dalu ndelok berita. Kadang bojo kula protes. Kujinan wong alim sering ndelok sinetron. Ben setane ben ngenteni jare. Ini kan ngenteni apa ngridu atiku, cuma aku tadi kan ndelok berita. Kadang ndelok berita spot e. Bariku biasanya nek dalu niku kula ge sarimi. Nek ngantuk turu. Kan dinteni nek. Ini esuk ngopi kan kakuati. Dekne ape godho iku nek jebule aku wis alur film lho delok. Kan kacau. Wah, dinteni kok malah mikir iku kan. Mulane mangane wong alim iku tasbih, turune wong alim tasbih. Mergo dekne nggih dari bedakane setan mau ape takok. Lalu sebelum Allah siapa? Mane kowe mangan kok jane niati nggih dari ku kena. Ya mulane. Aneh wong sering mangan rawali ku aneh. Ayo disebut naumul alim napa tasbih. Konjen nggih dari. Jare dak kan sebenarnya harus begitu. Cara kula encen tenan. Tiang nganti jazab, nganti was-was berlebihan. Mergo dia tidak mau nikmati Allah Subhanahu wa taala. Misale wudu ada was-was. Wis yakin sing nyucikno Allah, pokoke wong ngutus basorai kira saya yakin banyune mustakmal ta ora mutlak ta ora. Lah masih mutlak nek ora ngersakno suci ya ora suci wae. Wis sekali-kali mikir, ape wudu ana banyu alhamdulillah ca ana banyu. Ora kok ning gunung kidul nek wis bareng di sawarnane rai wah cek sehat ra iku kena banyu cek anyep. Alhamdulillah. Alhamdulillah malah setan kakuati. Iki piye ora mikir saurane malah men syukur ae. Mergo setan paling mangkel ana muni subhanallah be alhamdulillah. Itu kan masyhur. Nabi Idris iku penjahit. Tiap nglebokno dom muni bismillah. Tiap kasil mlebu muni alhamdulillah. Ku mangkel tenan. Dajal misale ke mangan bismillah mangan. Bariku sak 10-20 ngombe alhamdulillah. Oh setan wis kakuati. Awak seneng, manjan jarang mangan terus makan. Pangeran seneng uga subhanallah. Ambil setan mangkel kok ora wali ku piye jajal. Kowe ora wali alasan apa coba? Kok iso nang ora wali alasan apa coba? Kudune wali kabeh. Allah ancen asih kudune ngono. Allahu waliyul ladzina amanu, anggere wong iman kudune wali. Statusnya mesti yukhrijuhum minadz-dzulumat. Lah saiki kowe iman kok minanuri ladzulumat. Lha iki tak teliti, maksudnya ora asal ngomong. Lah aku tak delok sering mangan kok ora ono nur waline, kan ketara. Lho antar wali tetep pro, Kang. Maksudnya tetep ngerti. Maksudnya ku mbok pira kadare tetep pro. Ya tetep ketara lah, tetep ketara. Ora usah wali sing papan atas kok Abdul Qadir ora kebayang lho. Sing biasa-biasa wae. Sing wali-wali ya akreditasi CC lah. Tapi ki urung mlebu gara-gara apa lho? Mangan pertama wis protes mbek bojo. Esuk-esuk pasakno ngene ora pas. Wis iktirad tok. Ambek Allah iktirad mbek bojo. Bareng mangan ambek brutu. Wong pakane ngene gak ngregani bojo.
Kere awali yo ngono aku setan ngono. Fakir setan ya iku. Wes sekali-kali dadi wali susah opo. Ora cocok ditinggal. Paham ya? Nak cocok mangan bismillah, nak cocok alhamdulillah. Ora cocok ditinggal. Aneh wong parek pangeran iki mulane. Nabi wis disifati illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil nas. Lah soal kok kumpul wong mesti wajah napa, Dokum? Libatin fitnah. Mesti wong kumpul wong mesti ono fitnah. Nek kumpul bojo mesti salah paham. Wong ayu sesuai ketok elek. Misalnya biasa ramah sebenarnya dadi gak ramah mesti fitnah iku biasa. Nah ketika aku wis dikandani pangeran nak iku dadi fitnah bojo ngamuk sesuai teori yang saya yakini. Kan bagus. Berarti saya peneliti ulung, semua teori pas, oh. Pas. Kowe yakin nak kowe ra duwe dhuwit bojomu ngamuk. Ternyata ngamuk tenan, teori saya pas. Kudune syukur malah kaget. Lha lek kowe ora di dhuwit kok ngamuk aku. Lho ilmu Anda sendiri mengatakan pantes wong lanang ra di dhuwit iku ngamuk. Berarti semua yang terjadi sesuai ilmu Anda. Mosok penelitiannya bener kok kecewa. Kok aneh. Jadi mestinya baga. Soalnya kan yang keluarga melarat disingkir keluarga. Setelah dia teori ngono, nak wong melarat itu rata-rata disingkir. Bapak aku melarat di sia-sia. Lo mah mestinya harus kudu syukur. Gusti, oke kalau melarat. Tapi saya ini peneliti ulung. Mergo penelitian saya benar. Malah aneh tuh nak wong melarat nyanyi wong sugih. Wah, malah jadi berita di Amerika tuh. Ada berita wong melarat nyanyi. Pangeran gawe donya sesuai sunatullah sing umum ya sugih nyanyi melarat. Yo ora dene kepekarpe melarat nyanyi. Nah tak seneng Imam Syafi'i. Kulo gak ada kitab Diwanus Syafi'i. Dikandani. Mbah tiyang sing sering sowan jenengan, anak sowan jenengan dilo. Niku nak bar ngrasani jenengan ngene-ngene. Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Kok iso ya? Wah, berarti aku cek wibawa. Lah kok saged? Lah ning arepku rawani. Dadi nek oleh nagapi tenang ya. Wong iku niat provokasi Imam Syafi'i. Ben Imam Syafi'i ora percaya wong iku ngono. Berarti aku iku cek wibawa. Wong iku ya cek apik, cek wedi, Bang. Mergo nyatane nek ning arepku gak wani. Kok penak. Dadi uripku sing fresh biasa. Men ana wong ngarepem tok wedi nek ning jaba krasani berarti ki cek bojo yo ngono ngarepem gangge bareng kowe ra ana jebule utang tangga macam-macam enggak sesuai fatwa Anda berarti kowe duwe wibawa mulane nak salah kerakon malah diamu nak ngono kok aku sik lho wibawa jek ra gelem iya sampe kodas tangan lah kok penak iku masyhur. Kode ini dikandani gurune termasuk Sufyan apa? As-Sauri. Iku masyhur. Saire Imam Syafi'i. An-nasu kasyauqi. Manusa iku kaya apa jenenge? Sauken niku ri. Masyhur. Dadi zuhrun idza nadhuru, syauqun idza lamisu. Manusa iku kaya bunga mawar. Nek mbok delok kok adoh iku kembang, tapi nek mbok cekel iku ana rine. Kedelok wong ayu anggere gak kenal ketok indah. Wis kenal roh asline. Oke delok kiai ning desa. Kira kenal kiai ning desa salat ning langgar dhewean ngentuk kentong dhewe, komat-komat dhewe salat. Delok padha ora sakake. Tapi bareng kowe wis kenal akrab, oh jebule nyen sombong, mau njuk tulung wong. Wonge jebule kuper, napa? Kowe delok padha ana kiai langgar penceng, kira kenal. Adan-adan dhewe, komat-komat dhewe bariku salat mulai. Delok padha sakake ya Allah, wong kene cek nakal, ngono ora ono sing ngurusi. Si bareng guys kenal, mbah kok piyambak, gak dewi pi, mungkin ini ku fasik kabeh, dijak apik ra gelem. Bareng kenal, oh jebule wonge kuper. Jadi jenab Jerman Syafi'i melane ki nak kepen sapu husnudzon be wong kok delok kembang. Mawar wis delok ngono. Mawar kok prekes yo kena apa? Mana aku masuk jaya rasa nambah sewani perkara ini. Aku ada sering sewan. Aku apa ngerasa mawar tapi. Kecuali aku panjang yo diperkes orang jadi nopo. Ri, yo sering sewan aku lah. Cek potensi jadi ri gak usah. Ada repot kafe. Mari nopo. Repot. Ibu Imam Syafi'i. Karena zaman itu fitnah sudah besar. Imam Syafi'i itu menangi periode mihnah. Periode mihnah ujian. Ya tapi itu seperti itu. Ya tapi itu ya normal gak ada yang salah. Menjen pangeran desain dunia wis normal. Mawar itu diparingi ri pangeran go jogo.
Koyok tawon itu ono madune, tapi ya tiga entuk. Jadi itu normal. Justru barang baik harus dilindungi. Sing lindungi ya ini. Mana wong alim kudu keramat. Wong alim kudu duwe racun jare imam-imam wong alim dadane awake kudu diracun. Dadi iso malati bareng wong alim ora malati ora ono sing jaga. Mulane Dewi Said Muhammad ngutip Dewi Imam Nawawi analuhumal ulama masmumah. Angger daging wong alim mesti diracun, wong macam-macam mesti kualat. Senajan ora niat malati. Mergo iku carane pangeran jaga kehormatane wong alim. Ya padha tiap bunga sing indah mesti ono rine. Nah, kecuali bunga bangkai ora ono rine. Tapi ya bunga napa? Bangkai ngono sunah pangeran ngono. Ora gelem nang ngono. Kowe nek ndek kebon kurma sing apik mesti dipager. Pager sing apik nganggo ri. Mosok pager nganggo bantal aneh-aneh. Pangeran gawe ri wis tujuane ya ono kabeh digawe pangeran mesti manfaat. Nah, kowe nak ngono setan ra roh meneh, bingung meneh. Kok bener terus carane mikir lha iku. Ya mulai bar ngaji iki dina Rebo mung sura-sura ya Muharram. Tahun jadi wali jalur makan. Oh. Jadi ijazah dadi wali jalur makan. Enak toh? Tapi kok mulai bareng masakane bojomu ora cocok. Sego iki disugono. Oh, ora bakat wali ya. Ora bakat wali. Ya termasuk mangan hikmah ngilangi was-was. Nggih ngilangi napa? Mergo setan ape nggodha kowe tentang sedurunge Allah sapa malah mbok tinggal